Sigra Dyan Harjuna uncat saking madyaning dawa kagiat Prabu Kala Sekti. Anapa Sang Prabu? Raden, piye menapa paduka Raden mati mboten nyumurupi? Sasampunipun Reca Janaka kula lebetaken wonten madyaning dahana wonten kadidene pawongan ingkang mletik saking lebeting dahana. Oh, lha kuwi apa? Mangko aja-aja nek ana wong salah gawe. Wah, tak oyake apa iki? Iki Janaka sing wujud reca wis bisa bali urip. Gusti sih ngayomi marang Janaka. Para tukang murang tata dosa apa Janaka marang sira? Wanuh wani bakal gendak sikara marang Harjuna. Wah, mbok ora idep. Yen aku iso mateni kowe dadi pancatan. Nggonku dadi siswa saka limo gaglak kowe. Wah. Ye. Ana satriya ngejeloki dada sapa? Warakudara. Balik Prabu Kala Sekti. Ndi Janaka kuwi dadi buronku. Ora sah golek sing ora ana. Iki sedulure tuwa Hayana. Wah, padha dene katutke dosane we. Ayo tutukno olehmu arep gendak sikara karo momonganku. Aja dikira aku ora ngerti kowe iki sapa. Mripatku tak tutupi garone batinku aja tok akusi. Ayo kowe tukang nggodha, tukang ngrencana. Ngeglo sing kandhane Ratu Buta sapa? Kowe iki Bathara Kala. Oh. Kula nyuwun ngapunten. Ya bola bali kowe iki ya mung kaya ngono kuwi tumindakmu. Ning aku ora maido merga kowe wis netepi dadi kodratmu dadi dewaning panggodha pangrencana. Nanging kuwi kena kanggo pepiling marang satriya utawa menungsa kang tumitah ana Madyapada. Sapa sing kuat kena godhaning Bathara Kala, ing kono bakal saya kuncara utawa saya diunggahke derajate. Ning ewadene kok ora kuat marang godhane Bathara Kala, ing kono bakal nemahi cilaka.
tujune ndaraku Pandhawa kuwi wong kuat lair lan batine. Mula tok goro-godho nganggo cara apa wae ora bakal tumama ning malah bisa nemahi mulya. Sepisan aku ya nesu karo kowe, kaping pindho aku ya ngaturke penuwun. Kanthi tok godho ndaraku nengene ngreh kaprayetan luwih lan kawaspadan. Cara kala tinimbang kowe mengko kewirangan, ayo kowe baliya. Awit satriyaning Praja Ndara Janaka sing tok godho wis ngasembadan nampa wahyu ning Gusti. Ya kuwi wahyu cempaka mulya, ya wahyu ning natentreman. Yen kowe mbacut malah kapitunan dhewe. Inggih Bu kula ya. Yen kowe bali aja ijen kancamu jan kabeh. Kancamu jim setan priprayangan sing padha nggoro-godho marang titah ing Madyapada jaken lunga kabeh. Sing nggoro-godho para karyawan P.O. Haryanto jaken bali kabeh aja nganti gawe ruwet. Ana P.O. Haryanto kene aja nganti padha ganggu gawe marang keluarga agung Bapak Haryanto, sak putra wayah sak turun-turune lan kabeh para abdi kinasih sing padha ngeyup ana pengayomaning Bapak Haji Haryanto. Inggih ngestaken dawuh garasi kene lan kabeh armada utawa bis sing diagem kudu resik aja nganti diganggu balaning Bathara Kala. Satemah bisa ayem tentrem nikmat mupangat slamet kang tinuju. Ngestaken dawuh Bu kula ya. Yen nganti kowe nekat aja takut dosa aku mungsuhmu ya pareng nekseni. Sak bengker kula wadya bala jim setan priprayangan badhe kula gurak wangsul. Ayo cak bali. Wah, sida dadi Bathara Kala. Monggo wis tak tutke ngaya-ngaya lho. Genah wis sampuh mesa kecelilen awak iki mesa kecilik. Ah, ya wis dina iki aku isih kalah ora apa-apa, ning aku tetep ngerantam piye bisane ngrubuhke Praja Ngamarta. Liya wektu tak goleke cara sing luwih alus iki. Sampun titipur ning gati lelampaning dalu menika kanthi pertanda Ndara Janaka wanggenipun maneges sampun pikantuk damel kanthi mundi wahyu ning katentreman inggih wahyu cempaka mulya Kakang Semar Hiyo. Mugi wahyu katentreman saged manjing utawi ambabar katentreman dhateng para warga agung P.O. Haryanto minggahipun Bapak Haryanto sak kukuban dalah keng ibu saha para putra wayah sak turun-turunipun saged manggih wilujeng niring sambikala. Kula pun Semar sak kanca ingkang ngayahi wajib ngrumaosi kata lepat saha kirang mawantu-wantu kunjuk panjenenganipun Bapak Haryanto. Tuwin para pamirsa lumantar live streaming ana Caraka Sanggar Semara tuwin live streaming P.O. Haryanto kula sak kanca nyuwun gunging samudra pangangsami sak bibaring ringgitan Bapak Haji Haryanto tansah manggih ayu rahayu niskala P.O. Haryanto tansah kuncara anjaying bawana akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.